Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Alladzi anbahirul sakutra keluarga agung ingkang sinubagya, tim keamanan saking TNI, Polri, Linmas, sahabat-sahabat Banser ingkang kita tresnani, ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik, sedaya jamaah, kula panjenengan dipun suwun kanthi sanget dening Mbah Irul saha keluarga paring pangestu lan pendonga kangge manten kekalih khususipun, sekaligus monggo niat ndonga kangge keluarga kula panjenengan sami, mugi-mugi pinaringan gesang ingkang bahagia donya ngantos swarga. Leh ndongake kemanten niku cara agama ngoten. Di samping didongake muga-muga barokah, muga-muga rukun, muga-muga dadi jejodohan sing langgeng, bahagia donya tekan swarga. Aja mung didongake muga-muga jejodohane ngantos kaken-kaken lan ninen-ninen. Soale jodoh niku yen namung ngantos kaken-kaken ninen-ninen niku berarti namung ten donya mawon. Dadi jodoh ngantos tuwa, ngantos sepuh, ngantos kaken-kaken ninen-ninen dadi kaki lan nini niku namung ten donya, mboten ngantos ndugi swarga. Sebab ten swarga niku mboten wonten kaken-kaken ninen-ninen. Swarga niku isine wong nom tok. Yang tua kembali muda, kisaran umur 30 sampai 33 tahun. Dadi pangapunten benjang ten swarga niku mboten wonten prejengan ngeten-ngeten niki. Swarga mboten wonten wong butek-butek, wong jemburis-jemburis, mboten wonten. Benjang panjenengan ki yen sida mlebu swarga, lamun sida potonganmu ra ngono kuwi. Bodimu tambah apik, wajahmu tambah wayu, mboten wonten kaken-kaken ninen-ninen. Mula kula kok kurang sarujuk to, manten didongake jejodohane ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Berarti niku dadi jodoh ngantos tuwa ten donya mawon. Apa maneh didongakne muga-muga iso kaya Mimi lan Mintuna. Wong santri kok ndongake manten muga-muga kaya Mimi lan Mintuna. Cobi dipenggalih, Mimi lan Mintuna niku tokoh napa cobi? Nabi nggih mboten. Kula dereng nate pireng eneng Nabi Mimi lan Mintuna alaihi wassalam. Sahabat nggih mboten, sahabat Mimi lan Mintuna radhiyallahu anhuma ora enek. Wali nggih mboten. Wong Mimi lan Mintuna ki ponakane kiai wae lho ora. Lho kok digondonga. Mestine ndongake niku nek tabarruk tafaul muga-muga kaya Nabi Adam lan Ibu Hawa, kaya Nabi Ibrahim lan Siti Hajar, Siti Sarah, kaya Nabi Yusuf lan Siti Zulaikha, kaya Sayyidina Ali karo Siti Fatimah, kaya Kanjeng Nabi lan garwa-garwane. Lak ngono. Lak Mimi lan Mintuna niku sapa? Lah mboten cetha niku. Akhire kula nggada kesimpulan ndongake manten kok ming muga-muga kaya Mimi lan Mintuna
niku tunggale koyok kaseni lan kasena, sumini lan sumono, ngateni lan ngateno, parni lan parno, yuni lan yono. Mula didongake muga-muga jejodohane langgeng tur bahagia donya ngantos swarga, amin Allahumma. Sedaya tiyang pengen bahagia nggih napa nggih? Sapa wong urip sing pengen susah? Mboten wonten. Sedaya pengen bahagia. Kleresan bahagia niku hukume wajib. Saking pentinge bahagia ngantos saben azan dikumandangkan wonten seruan ajakan untuk bahagia. Mang titeni setiap azan niku lak wonten hayya 'alal falah, iku artine ayo padha bahagia. Ngantos dibaleni ping pindho. Hayya 'alal falah. Ayo bahagia. Ten mriki nggih tasik ndamel hayya 'alal falah napa diganti liyane? Oh tasik mbok menawa apa-apa larang terus adzane diganti. Tesik hayya 'alal falah nggih. Berarti sik diajak bahagia. Pancen bahagia niku wajib. Susah niku dosa. Aja dikulinake. Wong susah niku berarti mboten ridho. Wong susah niku berarti mboten setuju kalian tatanane Gusti Allah. Wong susah niku berarti ora trima, protes. Mula susah niku lara, sehingga akeh wong lara-laranen merga atine. Bahagia niku wajib. Kenging napa? Wong bahagia niku tandane sing dilampahi sae tur bener. Selama yang dikerjakan baik dan benar pasti bahagia. Wong susah iku sebabe sing dilakoni salah. Nyapa wong kok susah? Mergo sing dilakoni salah. Janji sing dilakoni niku bener apik mesti bahagia. Kula sering damel contoh, panjenengan nitih sepeda motor ten jalan raya. Panjenengan bener, panjenengan sae, sepeda motore ya bener, apik, lengkap, onderdile, mboten bodong. Nggih wonten STNK-ne, nggih jenengan asta, jenengan nggih nggadah SIM, jenengan nggih ngagem helm. Ngoten niku enten razia, enten operasi saking polisi, kira-kira jenengan susah napa tenang jenengan? Tenang, ayem wong jenengan mboten salah. Mbok nganti ana razia operasi polisi ping 20, tenang, ayem, bahagia. Ora ana cegatane pengen dicegat tok. Petuk polisi iso tekok petuk polisi. Pak, gak cegatan, Pak. Jare polisine, "Prei, cegatan to, Pak." Pengen nenek cegatan. Cobi lek jenengan salah. Pedah motore bodong, gak beres, utawa mboten beto SIM, mboten beto STNK, utawa jenengan mboten ngagem helm. Aja kok ana polisi operasi. Ketok polisi ngopi no warung pinggir dalan iso kaget kok astagfirullahaladzim. Ya Allah Gusti, ya Allah muga-muga selamat Gusti. Ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mergo jenengan salah. Iki ora mung wong. Kucing iki lho kucing. Kapan sing dilakoni bener apik tenang ndekne. Anteng diundang karo jeragane.
Pus pus pus. Dituki pindang sak piring isine 10. Telap telep leh mangan. Mbok ana rame kaya apa wis ora kaget. Wong sing dilakoni apik bener kok. Nganti ana bledek bantre ram. Dor. Lah bledek kok mosok kok crut ngono. Kuwi rak bledeke bojomu kuwi. Ki mbok nganti tekan ana bledek bantre ram kae kucing leh anteng leh mangan. Mergo ndekne bener api. Coba kucing kuwi kok nakal, salah sing dilakoni. Pindang wis ditutupi. Tutupe ditindhi watu neng diongkat nganti watune nggoling. Akhire tutupe dibuka nganggo ndase kuwi. Ungkil. Ana wong liwat sriwet ya jenggeratan mbok ndase wis mlebu separo lho dibatek meneh. Padahal wis mlebu separo lho ndase. Batek meneh wong ora tenang dheke susah. Wong ya ngono. Nek ora bener ya mbok ndase wis mlebu separo ngono ya iso dibatek meneh. Maling kuwi lho. Gek maling nginguk jendela omahe wong, ndase wis mlebu separo, terus ana polisi liwat sriwet, ya batek meneh ndase. Rumangsamu ndas apa? Pikiran kok ya. Mula urip niku wajib bahagia. Wong bahagia niku mergo bener apik. Susah niku dosa. Wong Gusti Allah nggih nglarang susah, la takhaf wala tahzan. Uripmu ki aja mbok gawe susah. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong nek uripe kulino bahagia, insyaallah mangke matine nggih pas bahagia. Lah mati niku ukuran. Wong mati kok bahagia kuwi tandane husnul khotimah, alamat selawase dadi wong sing bahagia. Ten alam kubur nggih bahagia, manggon ten raudhatul jannah. Ten akhirat nggih bahagia, manggon ten swarga. Lah wong urip kok kulino susah, biasane matine nggih pas susah. Lah mati niku ukuran. Wong mati kok pas susah niku tandane suul khotimah, selawase dadi wong susah. Ten alam kubur nggih susah, manggene ten hufratun min hufarin niron. Ten akhirat nggih susah, manggene ten neraka. Bu, ngono kuwi sing kandha sapa? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yamutun nasu ala ma'asyu. Wong kuwi sok matine piye keadaane gumantung kulinane nalika urip. Yen uripe kulino apik, matine ya mati apik. Yen uripe kulino elek, matine ya mati elek. Yen uripe kulino bahagia, matine ya mati bahagia. Yen uripe kulino susah, matine ya mati. Mulane urip iki aja digawe susah. Ana lho wong mati niku pas ketok susah ngono. Ibu-ibu niku biasane niteni. Ana wong niku mati ketok bahagia. Padahal uripe ya biasa, wonge ora patek ayu. Wong jiwan ae kok. Ya biasa uripe. Bareng mati iso bersih, sumringah. Lambene mengsem nang tambah ayu, nganti diomong sing takziah lho. Masya Allah, kok ya bejo Mbak Ti lho, Mbak Ti. Padahal wingi ya sik melu pengajian lho wonge, manggone nang ngisore tukang syuting. Saiki wis mati nang ketok tambah ayu.
Biasane lak ngoten Bu nggih. Ning ya ana wong iku mati ketok susah, nelongso nang elek, nyaprut merengut, metot-metot, modele kaya ora patek setuju dipateni. Ngono ku ya wong sing uripe kulino susah. Mangkane urip sepisan, ayo diseneng-seneng. Susah iku lara. Mulane kula nek ngaji jenengan tak jak seneng, tak jak ayem, tak jak guyon ben bahagia sampean. Kula setuju karo lagune. Lah urip pisan kok dienggo susah lho gopo. Ngono, di sini, di sana. Iki cocok iki. Di sini iki berarti di dunia. Di sini di dunia, lah nek di sini senang berarti fid dunya hasanah. Di sana ku di akhirat senang berarti wafil akhirati akhirat seneng. Di sini, di sana, di mana-mana. Terus para edan-edan sekalian, kok kaya cah cilik to Bu. Kowe nek cah cilik, lah nek panjenengan yo diganti zikir. Allah Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah sampean kok la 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 tuwek kaya cah cilik. Ayo baleni. Loh, ini membiasakan diri untuk zikir, membiasakan diri untuk nyebut kalimah-kalimah thayyibah, termasuk dalam rengeng-rengeng, dalam lagu kita biasa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sae to. Lho sampean bubar nyanyi kuwi kok mati. Husnul khotimah. Swarga sampean. Matimu pas bahagia, pas nyebut kalimah thayyibah. Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Husnul khotimah sampean. Lah nek sing mau la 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 Allahumma sholli ala Muhammad. Saiki nyapa wong kok kudu bahagia. Ayo eling dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia itu yang hidupnya bermanfaat untuk banyak orang. Apik-apike menungso niku sing uripe manfaati tumraping sak padha-padha. Kula dipirengke napa mboten? Lanjut napa mboten? Tolong fokus konsentrasi, saya ngaji nggak lama, paling ini tambah 20 menit lagi. Ramelok nyangoni ra usah cerewet. Karo ngrungokne. Kula sampean urip iku dikongkon dadi wong apik. Lah wong apik niku sapa? Wong sing uripe manfaat marang sak padha-padha. Orang yang bisa berbagi manfaat kepada sesama. Aweh manfaat berarti nyenengke liyan. Nyenengke berarti menjadikan bahagia. Sebaik-baik manusia adalah yang bisa membahagiakan orang lain. Alhamdulillah ya Allah. Ngapunten Bu, kula kipas angine dipateni mawon. Biasa AC kok. Pateni mawon pun. Mboten tahan kula. Balungan sugih soalnya.
Kula numpak mobil sing kotak-kotak ngoten niku nggih lara kabeh awake. Allahumma sholli ala Muhammad. Apik-apike wong iku sing iso berbagi manfaat kepada sesama. Apik-apike wong iku sing iso berbagi kebahagiaan kepada orang lain. Yang bisa berbagi kebahagiaan hanya orang yang hidupnya bahagia. Betul? Lah kalau hidupnya enggak bahagia, mana mungkin bisa membagi kebahagiaan kepada orang lain? Dia sendiri enggak bahagia, enggak mungkin bisa membahagiakan orang lain. Betul? Nyawang aku to, Bu? Sing iso andum bahagia iku ya wong sing uripe bahagia. Gak mungkin iso bagi-bagi kebahagiaan nek awake dhewe ora bahagia. Padha karo ngene lho. Hanya orang berduit yang bisa bagi-bagi duit. Sing iso andum duit ya cuma wong sing duwe. Lah nek awake dhewe ra duwe duit ora mungkin iso bagi-bagi. Ngono lho. Sing iso andum duit ya orang-orang berduit. Lah nek wong sing ora gablek duit kaya sing ndoprokno ngisor kuwi. Ya sepurane nek duitmu akeh ora mungkin lungguhmu ndoprokno kono kuwi. Nang dhuwur kok. Wis tau diterima sementara. Lho, lah nek wong ora ndek dhuwit ngono-ngono kuwi ra mungkin iso bagi-bagi. Sing iso bagi-bagi kebahagiaan ku ya mung wong sing uripe bahagia. Wong susah iku isone yo bagi-bagi kesusahan. Wong susah ki isone andum kesusahan. Sampeyan nek ora percaya, sampeyan lungguh jejer wong susah, mesti sampeyan katut susah. Mulane aja lungguh jejer wong melarat, ndak katut. Bu ngapunten guyon niku. Leh, sampeyan niku lungguh jejer wong susah, mesti sampean katut susah. Mergo wong susah ki isone andum susah. Wong susah ki isone bagi-bagi kesusahan. Sing diomongke ya perkara susah, isine mengersula, ngelas, sambat. Nggih napa nggih? Katut susah sampean. Leh, rungokno. Lah wong kuwi yen nyusahke wong liya, alamat uripe arep dienggo susah karo Gusti Allah. Orang yang suka menyusahkan orang lain, hidupnya akan disusahkan sama Allah, akan dibikin susah sama Allah. Titenono omonganku. Orang yang suka membahagiakan orang lain, dia akan dibikin bahagia sama Allah. Amin apa wong potongamu tukang nyusahno wong ngono. Sampeyan aja seneng nyusahno wong liya. Lek sampeyan nyusahno wong liya, mesti sampeyan disusahke dening Gusti Allah. Bikin orang lain bahagia, bahagiakan orang lain, maka Anda akan dibahagiakan sama Allah. Hidupmu akan dibikin bahagia sama Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo urip bahagia nggih. Bahagia niku seneng, seneng niku sehat. Mulane akeh wong awet sehat mergo atine seneng, bahagia. Susah iku lara, akeh wong lara-laranen mergo atine. Lho nggih. Bahagia kuwi seneng, seneng kuwi sehat. Wong iku nek seneng guyu wajahe ya cerah, awake ya sehat, penyakit-penyakit do minggat mergo sarape kendo. Makane sampeyan tak jak guyon ngene iki supaya sarape kendo, guyu, sehat. Wong kok nyaprut betutut merengut.
Raine ngelumpuk cangkem irung bathuk dadi siji. Jan raine kaya silite plembungan kuwi. Gampang gering-geringen soalnya sarape kaku wong ngono iku. Lho, bahkan ciri-cirine ahli swarga ten donya niki nek dawuhe Kanjeng Nabi diantarane wajhun malihun, wajahnya cerah, senyumnya indah, murah senyum, wajah cerah iku tandane ahli swarga. Mergo penduduk swarga niku benjing ora ana nyaprut, merengut, betutut, mboten wonten. Penduduk swarga niku cerah-cerah, senyum-senyum ngono. Mulane ten donya wis dilatih karo Gusti Allah, calon penduduk swarga niku dibikin wajah cerah, senyum-senyum. Lah penduduk neraka niku mboten enten guyu, mboten enten senyum. Merengut kabeh. Mulane nang donya iki wis ketara calon penduduk swarga karo calon penduduk neraka. Tapi niki kula aturaken kanggo introspeksi diri, nggo ndandani awake dhewe-dhewe, aja nggo mbiji tanggane. Engko nang crita kancane, "Mbak, sak lingkunganku tak hitung sing mlebu neraka iki 12 kok, Mbak." Wangel dijak ngguyu wonge kok. Bapak Ibu, kula sampean mantene ndi mantene? Oh, to mriku kok nyelempit no kono. Ayo, rungokne ten. Malah rundingan kok. Mas engko bengi nganggo gaya apa jare? Rungokne. Leh. Sampean nek pengen bahagia, aja meneng wae. Jangan berdiam diri, jangan berpangku tangan, harus usaha. Nek pengen bahagia. Lah nyapa kok kudu usaha? Gusti Allah ra iso ya gawe wong bahagia tanpa usaha. Nyapa nganggo usaha. Jari wong jiwan kan ngono. Nyapa. Lho memang logat masing-masing daerah itu beda. Bojonegoro mboten wonten nyapa ngono mboten wonten. Genyo. Ya coba ilokne wong itu budaya kok, adat kok. Lha wong Bojonegoro krungu nyapa ngono. Apa wong apik-apik mingkem kok dikon nyangapa. Kedua ae kok. Aku ki menyesuaikan. Nih rungokke. Nyapa wong kok dikongkon usaha. Gusti Allah ra iso ya gawe wong bahagia tanpa usaha. Ya iso. Gusti Allah Maha Isa kok. Allah Maha Kuasa atas segalanya. Bahkan Allah bisa membikin hatimu tiba-tiba jatuh cinta sama aku. Lah Allah Maha Isa. Lah terus kalau memang Allah bisa membuat orang bahagia tanpa usaha, kenapa orang harus usaha supaya lebih sempurna kenikmatannya? Ngono Bu. Ya Allah. Usaha kuwi nyempurnake kenikmatan. Manusia ini punya tabiat suka menikmati hasil karyanya sendiri. Lebih nikmat hasil karya sendiri daripada hasil karya orang lain. Betul? Gak digatekke aku kok. Manusia itu punya karakter yang cenderung suka menikmati karyanya sendiri. Ini orang yang pikirannya waras loh ya. Aku paham karepe wong jiwani ngene. Wes ora usah nyapa-nyapa, meneng wae, tapi duitnya akeh dadi wong sugih. Lah ngono to karepmu? Ora usah kerja, meneng, ora usah nyapa-nyapa, tangi turu ngisor bantal tumpukan duit. Karepmu lak ngono to? Kuwi umpama kok kelakon ngono tenan, mboten nikmat, Bu. Mboten nikmat. Sampeyan ora usah nyapa-nyapa meneng wae.
Moro-moro ana tumpukan duit ngisor bantal sampean. Ora nikmat ngono. Nikmat ki nek sampean polah dhisik. Petentengan. Kerja keras. Kesel ra karuan. Terus sampean nampa duit, nampa hasil. Masya Allah nikmat. Padha karo ngeten lho. Sampeyan kuwi ora nyapa-nyapa meneng lungguh ngono ku mara dithuki panganan ning ngarep sampeyan sampean mung garing ngemplok. Kuwi ya enak nek wetengmu lesu. Nek wetengmu ngelih luwe ya enak. Ning ora sepiruwa, luweh enak kuwi nek hasil usahane sampeyan dhewe. Gek sampean petentengan lek golek duit bareng entuk duit dibelanjake tuku bumbu-bumbu bahan-bahane terus sampeyan masak wis kemringet ora karuan. Panganane dadi sampeyan dahar. Masya Allah nikmate. Nggih napa nggih? Ngono sing tak maksud. Ayo wis saiki ngene wae. Cobi dijawab sing banter, kapan jawabe ora banter diluk ngalih aku. Sampeyan pilih pundi, seneng pundi? Ora usah nyapa-nyapa langsung duwe anak. Karo nyapa-nyapa sik lagi duwe anak, milih ndi? Ya milih nyapa-nyapa sik wong sing enak ki nyapa-nyapane. Lho sampean lho meneng ora nyapa-nyapa, moro-moro duwe anak, bingung sampean. Ora enak ngono ku, sing penak ki ya nyapa-nyapa sik terus dibolan-baleni nek nyapa-nyapa. Ya perengkosan petentengan ngono lagi duwe anak. Lho, aku lho umpamane. Aku tekan kene meneng gak nyapa-nyapa. Mara karo Mbah Irul wah dikeki dhuwit sak koper terus digawani berkat akeh banget mobilku kebak. Ora penak ngono kuwi. Ya petentengan sik, ceramah sik kok. Kapolsek iki lho. Aku ngadeg izin dan soalnya bokongku keringetan dan gak perkara apa-apa. Lho, Pak Kapolsek iki lho misale ora nyapa-nyapa. Mrene terus moro-moro dikeki dhuwit karo Mbah Irul nyo terus balik mulih meneh. Ora menak ngono kuwi. Ya ngepam sik, ya ndampingi kiai sik. Ngono ya pantes-pantese ngono dan ndampingi kiai sik engko pura-pura anggotane dikongkon ngawal ngono ya wis mek pura-pura tok mek etok-etok ya pantes-pantese enek kiai teko ya engko anggota kawal tekan kono engko langsung balik engko pantes-pantesan ngono kuwi wis to meneng ora ngira wani mbantah wonge. Lha wong komandane boloku kok ngono lho. Ora penak ngono kuwi. Yo kerja dhisik, petentengan sik, ngono lho. Mbok gak dirungokne kok. Gusti Allah iso wae nglebokke swarga sampeyan diparingi kenikmatan macem-macem tanpa polah ibadah sampeyan. Tapi ngono kuwi sok sampean ora penak no swarga. Ngopo ora ibadah ora apa-apa kok moro-moro leboke swarga ngrasake kenikmatan kaya rai gedhek. Halo? Paham apa ora to iki? Ana pekerja bangun gedung wong 10 gek polahe ra karuan gambul lemah kesel ra karuan terus diparingi dahar. Wong 10 iki mangan. Lah kok ana camat moro-moro untuk ora melu kerja kok melu mangan. Iki camat rai gedhek iki. Umpamane dudu camat Jiwan. Camat Amerika. Lho. Iki umpama kok. Lho wong sing diundang ceramah ki kiai. Wong kiyaine ndemek ngombe wae lho urung.
Lah kok siki ora melu ceramah kok wis mangan. Kan asli yang ngempet ngono kuwi kok. Ngono Bu. Bu. Mangkane sampean dikongkon ibadah, kesel dhisik supados benjang betul-betul mendapatkan kenikmatan sempurna di surga. Ngono Bu. Mlebu swarga kuwi hak vetone Gusti. Hak pribadine Allah, hak prerogatifnya Allah. Urusan mlebu swarga, sapa arep tak lebokke swarga, sapa tak lebokke neraka, kuwi hak prerogative Gusti Allah. Anwar Zahid tak lebokke swarga, camat Kapolsek sandan ramile mlebu. Kuwi jamaah lho ndan sing ngomong dudu aku. Kuwi hake Gusti Allah, pokoke sapa dilebokne swarga sapa dilebokne neraka kuwi urusane Gusti. Umpamane Anwar Zahid dilebokne swarga dan Ramil Kapolsek sak camate dilebokne. Kuwi aku ora ngomong lho ya. Kuwi urusane Gusti Allah. Umpamane kena ra trimo malah neraka tenan. Wong contohe kok. Tapi soal kenikmatan yang didapat di surga itu hasilnya amal-amal soleh, amal-amal sae nalika nang donya. Lah nek nang donya ora duwe amal-amal sae, no swarga ora entuk jatah kenikmatan. Mulane ana bocah kok mati cilik. Temriki lak wonten to bocah mati sih cilik. Mati bayi utawa mati dereng balek. Niku sedaya nggih dilebokne swarga kalih Gusti Allah karena mereka enggak punya dosa. Mbah ra dirungokke aku. Ana bocah mati sakderenge balek termasuk mati bayi, mati jeh cilik. Niku dilebokke swarga kabeh. Soale ndekne ra duwe dosa. Ya mboten dilebokne neraka wong ra duwe dosa. Ning mergo dekne ra duwe amal, mulane ten swarga ya ora entuk jatah napa-napa. Ten mriko ya cilik ae dadi pemuda surga, ghilmanul jannah. Lah terus manggene ten pundi? Sementara ditampung ten gene yayasan swarga, ketua yayasane Nabi Ibrahim. Modelmu kok kaya ora percaya ngono tak omongi. Engko rumangsamu ketua yayasane Kapolsek ngono. Wong dekne neraka kok. Lho, contone mau lho maksude. Contone mau. Lah terus piye bocah sing mati cilik kuwi manggon ning swarga nek ora entuk jatah apa-apa? Benjing jatahe nderek wong tuane. Mulane bocah sing mati cilik ki ora ayem-ayem nek urung pethuk wong tuane. Sehingga kula sampean umpama kok duwe sampean umpama duwe anak kok mati jebayi mati cilik tetep disolati, tetep ditahlili, didongake supaya bocah niku cerdas, lincah, besok gampang le goleki wong tuane. Miliaran manusia mulai manusia pertama Nabi Adam sampai manusia terakhir ngumpul dadi siji. Lah bocah sing mati cilik kuwi ndek tugas goleki wong tuane perlu dijak mlebu swarga. Iki nek bocah iki ditahlili, didongake, dislameti dadi cerdas, lincah, cepet goleki wong tuane. Set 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 langsung goleki Pak Danar. Ya wong iki lho. Ayo langsung petuk Pak Danar sik antri nang Bauri. Soalnya kan urusane akeh ndekne. Langsung digapyuk karo putrane sing mati cilik kuwi. Langsung dijak mlebu swarga. Mergo putrane cerdas, lincah. Lah nek bocah kuwi ora ditahlili, ora dizikir, ora didongaki, ora dislameti, bocahe dadi bodho lho lak lolok. Kelemar, klemer, goleki wong tuane ra petuk-petuk.
nang donya wis ana conto, bocah ki ana sing pinter lincah, ana sing oon klemar-klemer. Nek bocah pinter lincah, le dalem Bu, tukoke brambang le. Bapakmu ki lho njaluk nyambelke nah brambang entek, pundi ya trane? Wer budal. Diluk teko niki Bu brambange cerdas lincah. Ya enek bocah ki sing wis oon klemar-klemer. Le, Pak. Rene le. Papa Bu. Ibu tukoke brambang le nggo nyambelke bapakmu ki lho duwite. Duit digawa. Klemer-klemer kluyur. Padahal ngongkon ibune ku isuk tekan sore ora mulih-mulih. Sampai ibune bocah ki nondi kon tuku brambang kok ora teko-teko. Nak, Mbak Yune iki, Mbak Yune. Dalem Bu, adimu golek ana, adimu golek ana. Dikongkon ibu tuku brambang ket esuk kok yamine urung teko. Akhire Mbak Yune iki goleki. Lah kok bocahe layangan to. Dek, Mbak. Saman lak dikongkon ibu tuku brambang, di brambange mringis hi lali. Ya kaya anakmu ngono kuwi. Lah nek bocah kuwi didongake ditalili, kuwi pinter, lincah, cerdas, lincah, wut set ketemu wong tuane, terus wong tuane dijak mlebu suwar. Mulane wong tuwa duwe anak mati cilik dadi celengan sing iso ngajak ngeret wong tuane ten suwar. Nah, ngene iki sampean aja salah paham, kok tekan omah anakmu sing cilik mbok tekek gulune. Alah timbangane aku angel mlebu swarga, iki ae tak tekek gulune. Sok biyene nggeret aku, ya kowe ora mlebu swarga malah mlebu penjara kowe. Halo? Oh, di penjara non neraka karo iki langsung. Ya. Sik Bu azan. Bismillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut nggih. Lah. Adik-adik tolong dijaga mulutnya. Jangan teriak-teriak. Nanti kalau adik-adik masih rame teriak-teriak, terpaksa abah nyuruh bapak-bapak banser untuk ngusir kalian. Abah nggak suka kalau ada anak yang
teriak-teriak, nanti begitu ditunjuk ternyata nggak bisa apa-apa. Dan yang suka teriak-teriak malah nggak mungkin ditunjuk sama Abah. Abah itu mau bagi-bagi sarung, mau nggak, mau kasih sangu, mau nggak, kan urusannya Abah, ngapain harus kamu yang nyuruh-nyuruh aku. Dan sudah tak buktikan di berbagai tempat, kalau ada anak yang bengok-bengok, teriak-teriak ngono iku biasanya kalau tak panggil ke atas, begitu di atas plungkar-plungker dan lolak-lolok. Ndak iso apa-apa, isone ya mek bengok-bengok tok kuwi. Makanya terus aku gak seneng. Sing bengok-bengok ngono gak mungkin tak tunjuk, gak mungkin tak panggil. Deloken saiki peranakanmu meneng kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu, usaha itu menyempurnakan kenikmatan. Wong pinter kuwi seneng proses. Nek wong oon niku seneng hasil. Mbah tambah ditinggal mangan no aku. Jan sampean ku tegel kok. Aku lho teko Bojonegoro sampai kene ku yo. Ya padha luwe. Aku ya urung diparingi mangan. Teko langsung munggah karena aku tahu kamu udah lama nungguin aku. Tega-teganya dirimu makan di depanku. Tutukno muga-muga keselek. Terus ke mboten niki. Wong pinter kuwi seneng proses. Nek wong bodoh seneng hasil. Ya Allah. Wong nek pinter niku suka menikmati proses. Nek wong bodoh mboten, meruwi dadi, trimo hasil. Mulane ngapunten ya. Ana wong pinter ya. Wis tole nang koma tok. Pujian bareng. Sampai tekan maghrib iki engko. Wis tole nang komat. Oh nang komat. Allahumma sholli ala Muhammad. Tak baleni, aku ya alon-alon soalnya kono wayahe salat. Wong pinter kuwi seneng proses. Lek wong oon kaya sing saiki wonge kipas-kipas kuwi. Lho langsung kipase diselehne. Kuwi ra seneng proses, senenge hasil meruwi dadi ngono. Mulane nek wong pinter ditawani ngene ya, Mbak, sampean gelem apa ora? Ora usah sekolah, ora usah kuliah, moro entuk ijazah, moro dadi sarjana. Ki nek wong pinter, "Mah, ora seneng aku, ora cocok ngono ku." Cara apa wong ora sekolah, ora kuliah kok entuk ijazah moro dadi sarjana? Padha karo ngisin-ngisini awakku dhewe. Mah, kuwi nek wong pinter ngono. Lho nggih. Wong nek pinter ngono. Lah aku ora sekolah ora kuliah kok moro dikei ijazah, moro dadi sarjana. Malah isin malahan. Mbok paham ora iki. Lah nek wong bodoh, Mbak, sampean gelem ora, Mbak? Wis ora usah sekolah, ora usah kuliah, moro oleh ijazah sampean dadi sarjana. Guyu ngono ku seneng, tambah ngomong ngene, ngono kuwi entek pira, ngono. Nek wong pinter ra ngira gelem. Lah wong aku ora kuliah kok dadi sarjana. Mah padha karo ngisin-ngisini awakku dhewe, aku padha karo ngapusi awakku dhewe. Ngono Bu, kuwi tunggale ana wong ireng ngono. Sak desa wis sepakat nek wong kuwi ireng. Nah diarani, Mbak,
Saman kok kuning to Mbak nengguyang guyu. Hoi. Padha karo enek wong ireng diarani kuning nengguyang guyu. Wong edan to kuwi. Lho, ngapunten nggih, ngapunten. Kapolsek niki le. Wis tanya pancene lakone Kapolsek kok ndan Ramel tenang kok ndan Ramel sampean. Pak ndan Ramel meneng kok wonge. Pak Kapolsek iki lho Pak Kapolsek. Rungokno to? Lho iki kan sekaruan polisi to. Pangkate AKP, Ajun Komisaris Polisi. Lah kok ngono ku nggone jenenge ngarepe ku ditambahi Kiai Haji. Lah kok nguyang-guyu Kiai Haji AKP Danar. Ya aku Kiai, aku Kiai. Ya Kapolsek edan to kuwi berarti. Wong dudu kiai diceluk kiai kok seneng guyang-guyu. Ya padha karo aku. Misale aku ngene iki, aku lak dudu polisi to, Bu. Moro-moro aku langsung dikai Brigjen Polisi Anwar Zahid. Terus aku seneng bangga nanti-nanti seragaman polisi. Gendeng aku. Mbok paham mbok ora ngene iki. Paham ora? Dadi nek wong cerdas moh, wong pinter moh ngono. Nek wong bodoh seneng hasil. Wis muga-muga paham. Mulane sampeyan sukno wes. Nggih, pun. Lanjut mboten? Sampeyan ki moro-moro dilebokne swarga ora nganggo ngamal, ora nikmat ning kono. Mulane saiki sampeyan dikongkon poso dhisik, dikongkon ngaji, kon salat. Wayahe wong dolen sampeyan dikongkon cerekal tangi terus Allahu Akbar. Usaha pola entul-entul jadi-jadi duli-guli kentut-entut gopek-gopek kewek-kewek. Cerekal neh Allahu Akbar entul-entul jadi-jadi duli-guli kentut-entut gopek-gopek kewek-kewek. Cerekal ya entul-entul jadi-jadi duli-guli kentut-entut gopek-gopek kewek-kewek. Lho liyane do turu kae bengi-bengi sampean kon tangi. Kon usaha payah sik sampean. Main tahajud. Allah. Suwe liyane mbok cengengesan, kowe dikon muter tasbih kae wer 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 nang wiridan sulastri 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 wer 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 sumiyati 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 wer sulikah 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 wer wer supiah supiah wer ngono kuwi. Saman kon dzikir, kon poso, kon sedekah kuwi supaya sok hasile lho sampean nikmati nang kono sempurna kenikmatane. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, wong nikah, wong urip kabeh pengen bahagia. Mergo bahagia kuwi nikmat. Lah nikmat kuwi ora kudu enak, Bapak Ibu. Nikmat ambek enak niku beda. Enak itu objektif, nikmat itu subjektif. Sekali kira ngerti diomongin iki sekali kira ngerti. Sekali langsung dijelasin aja ya Allah. Soalnya wong ndi Jiwan ki jan ayu-ayu tapi oon. Wes ora usah melu jawab ki Ponorogo amul sampean. Amanku teko kene amul. Meneng amul manggon ngarep. Suruh ngokke. Halo. Leh, nikmat karo enak niku beda. Nikmat kuwi ora kudu enak. Enak kadang-kadang ora nikmat, ngono lho Bu. Nikmat itu kadang-kadang sakit. Sakit tapi nikmat. Nikmat itu kadang-kadang capek, payah. Ya capek, ya payah, tapi nikmat. Tak bedheki saiki. Kudu dijawab sing banter. Lek jawabe banter tak terusno ngajine. Lek jawabe pelan berarti sampean wis gah wis males ya tak dongani nang wis. Aku tak mangan. Dadi ngaji iki lanjut tak prei tergantung sampean.
Lek sampean semangat ya lanjut, lek sampean males gah ya wis diluk ae. Ayo jajal coba. Pertanyaan, jawaban. Mangan nang restoran mewah karo mangan nang tengah sawah enak ndi? Nah, soalnya potonganmu gak tahu nang restoran. Njane gak gablek duwe. Iso kompak lek jawab enak mang tengah sawah. Padahal jawabanmu salah. Diapa-apano tetep enak mangan nduk restoran mewah. Lengkap menunya ada kok. Tapi nikmatnya bisa jadi lebih nikmat mangan nduk tengah sawah. Ngono lho sing bener jawabane. Lah sampean lha opo kok langsung tak takoni, tak tekoki. Mangan nduk restoran mewah karo mangan nduk tengah sawah enak ndi? Tengah sawah. Soale potonganmu gak tahu nduk restoran. Duwe duit ya eman. Loh, nek enake Bu, ya panggah enak nang restoran mewah. Menunya lengkap, harganya lebih mahal. Lah kok aku malah ora doyan, pancen ilatmu ilat kere. Ya ora ngece wong nyatane tenan kok. Nek urusan nek soal enak, panggah enak no restoran mewah, tapi soal kenikmatan boleh jadi lebih nikmat makan di tengah sawah. Ngono lho. Mangan no tengah sawah ning ora ndek utang, ora mikir utang. Iso entek-entekan awake kesel, gambul lemah kotor gak karo-karuan, mangan ditunggoni bojo. Masya Allah. Orang nganggo piring ming godhong gedang kuwi lho. Padahal menune apa? Sego karo sambel kecap tok plus sate. Ya sekali-kali. Wis saiki sego karo sambel tok iki lho. Ya iso entek-entekan kok. Turah sambele tambah segone, turah segone tambah sambele, turah sambele tambah turah segone tambah segone isek sambel entek ciduke linet kok ngisor. Secampur uget-uget ya enak era karuan kok. Nikmat. Lah sing no restoran mewah kae kadang-kadang ora nikmat kae. Lagi entuk 2 sendok diulu. Bareng sendokan ketiga lho keselek. Soale ndekne krungu teko mburi ana wong dehem. Suarane ku persis wong sing diutangi. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham nggih? Paham nggih? Dadi nikmat karo enak kuwi beda. Ayo tak bedheki melih. Ya ora apa-apa ayo sponsor. Ayo saiki tak bedheki melih. Bu. Tidur di spring bed sama tidur di prank kriet. Enak endi? Ya enak spring bed, mentul-mentul, mendut-mendut. Di prank kriet, kadang geger kecepet, kecantol paku, ambrol. Iki tahu iki ketok iki. Lemumu kaya ngono kok. Oh, gek prank kriete wis lawas ya ambrol. Ambrol gek melungker no tengah kecepet pisan. Nek enake luweh enak turu no spring bed, mentul-mentul, mendut-mendut. Tapi bisa jadi lebih nikmat tidur di prank kriet. Nah, turune prank kriet kae mbok gegere kecepet kecantol paku ning ngipine mlebu restoran. Mangan yang jadi kesukaane, ngombe es degan seruput-seruput, ngelilir iku lho sek. Lah kok iler to tibake.
tapi nikmat. Lah sing turuna spring bed kae perengkosan ra karuan wong ipine dioyak-oyak gendruwo. Cobi ngono lho Bu. Ya Allah. Jadi nikmat itu kadang-kadang sakit, nikmat itu kadang-kadang capek, payah. Tapi nikmat, ayo tak takoni dijawab. Dijewit niku sakit napa sakit? Kurang banter. Dicubit itu sakit apa sakit? Sakit. Tapi kalau yang nyubit orang yang dicintai nikmat. Memang sakit tapi terasa karena yang nyubit orang yang dicintai. Contoh, kamu dicubit sama aku, ya sakit tapi kamu ngerasa nikmat karena yang nyubit aku. Mbok nganti siwel ora ditambani kok malah dibeset diambak-ambakne nggo kenang-kenangan. Ketemu kancane dikandakne, mbak iki lho mbak diciwit Abah Anza. Nek sing jiwit Kapolsek ya lara. Halo? Ayo tak tekoki meneh. Bu, jenengan wau ndugi mriki jam pinten? Jam 1 ya. Lah iki lho wis hampir 4:30, berarti tolong jam setengah jenengan ten mriki. Kesel napa mboten? Sayah napa mboten? Ngapusi. Lah nek ora kesel ngopo oleh mulungguh kok wis alian ping 7. Sing sila, sing sembujung, sing metungkrung, sing mereng nengen, mereng ngiwa. Ya kesel, ya sayah, capek, bokongmu gringgingen panas, tapi aku yakin dirimu merasa nikmat. Kenapa? Karena bisa berjumpa dengan idola. Jadi akhirnya capeknya hilang, kesele hilang, kalah karo nikmate, kalah karo bahagiane. Jujur, saya itu hampir tiap hari Bu, keluyuran ceramah ngaji tekan pundi-pundi, rata-rata sedina ping 3. Lek tepak estafet, misalnya kula nginep 3 dina, 4 dina, 5 dina, ngono sedina ping 4 ben dina. 1 bulan kula niku libur mek 2 sampai 3 hari, paling kathah 3 hari. Ngoten niku wonten sing tanglet, Abah, ngoten niku jenengan mboten saya. Ya saya mboten kesel. Ya kesel, bohong kalau aku bilang enggak kesel. Bohong kalau aku bilang enggak capek. Ngapusi lek aku ngomong enggak saya. Capek, kesel, payah, tapi aku merasakan nikmat, aku bahagia. Soalnya aku entuk kok tak antem degan lho. Kowe gak ngerti karepku kuwi mbok aja ndisiki ngono lho. Pikirane moh ora ngono maksudku kok. Rungokke to lho. Lho kalau dibilang gak capek, apa maneh sampean tak kandhani lek wis tur Sumatera, tur Kalimantan, gek nonggone pelosok-pelosok, kadang numpak perahu motor cilik kuwi lewat kali, pinggire akeh bajule, lek gak ngono kok lewat alas. Perjalanan dari satu lokasi ke lokasi berikutnya 10 jam, 12 jam, semalaman di tengah hutan, sampai lare-lare sing derek kula ini udah gering. Loh, awalnya mereka kan belum tahu, begitu mengikuti aku, tim media derek remek kabeh. Gak capek gimana? Capek. Kayak ngeten niki kula benjing ten Jakarta, saking Jakarta ten Jambi, terus keliling. Kalau ditanya capek, capek aku. Bohong kalau aku bilang nggak capek. Capek, kesel, tapi aku seneng. Soalnya aku entuk. Astagfirullahaladzim. Sembuh. Lambe nek lecek ya ngono kuwi. Aku entuk barokah. Terus entuk ganjaran, entuk dulur semene oke. Iki sing ndadekno keselku ilang. Mbuh. Ngeyel lah, anyel aku. Kowe iki dikai pengertian kok angel men. Maneh saiki tak kei contoh sampean saiki ibu-ibu hamil
Garbeni niku mbobot bahasa Inggrisnya the meteng. Sayah napa mboten niku? Payah mboten? Kesel mboten? Capek mboten? Sakit mboten? Bapak gak usah melu-melu jawab. Sampeyan ku gak tahu ngelakoni, wis ngerti nek abot ya bahane sik ditambahi ae ngono. Lho itu payah, capek, sakit. Baru hamil muda ini wis sakit. Itu muntah kering. Wong meteng nom Bu, gak mutah gak metu apa-apane. Lek metu biar lega. Lah wong meteng nom iki gak metu apa-apane. Sapa ngomong wis tahu? Ya tahu ngerti. Sakit. Makin lama makin besar, makin berat, enggak kena diselehno. Ya kok kena diselehno pas repot masak, selehno sik, engko nek rampung centelno meneh. Ora kena. Ya Allah. Tapi kalau yang dikandung itu anak dari suami yang dicintai, nikmat. Nggih mboten? Loh, orang hamil itu capek, sakit, tapi kalau yang dikandung adalah anak dari suami yang dicintai, nikmat. Beda dengan yang dikandung adalah anak hasil pemilu, perkawinan hamil dahulu, atau anak hasil arisan. Malah sakit, ngono lho Bu. Ya Allah gak direken kok. Kalau yang dikandung adalah anak dari suami yang dicintai, memang sakit tapi terasa nikmat. Tengah malam lho, ibu lagi tidur, bayi yang dikandung itu polah nendang perut, nyunjek mendhuwur, deyel sakit tapi kerasa nikmat. Sampai bojone turu digugah kok. Ya tangi ya. Iki lho ya, proyek garapane sampean ya. Polahe Jadi nikmat itu nggak harus enak, Bu. Nikmat nggak harus duit banyak, nggak harus donyo akeh. Kadang-kadang sing duwite akeh ora iso nikmat, sing ora patek duwe duit nikmat. Duwite akeh loro-loronen, sugih loro-loronen, melarat sehat. Saman pilih ndi? Jere Pak Camat orang milih kabeh, berarti yang melarat loro-loronen. Kon milih kok golput malahan. Iki malah ngulangi golput iki. Camat model opo ini iki? Iki kon milih kok iso malah ora milih kabeh. Iki apa pilkada? Gunakan hak pilihmu, malah ora milih kabeh. Ora nek benere nek musuh aku sampean. Halo? Ngapunten. Le tak ulangi sampean. Taman milih sehat, najan melarat sementara. Janji sehat, ikhtiar maksimal, kerja keras barengin donga, ada harapan sampean berubah dadi sugih. Amin napa mang ora dipilih kok. Lek sampean sugih nek loro-loronen, duitmu ora kena nggo tuku kesehatan. Ngono lho Bu. Wakeh lho wong sugih tapi ora iso nikmat. Omahe iki jan apik kaya omahe demit. Tapi ndekne nyatane ora kerasan ning omah, malah kerasan ning rumah sakit. Bola-bali opname ngono kuwi. Gopo mobile larang-larang jejer 5, paling murah regane 3 miliar. Tapi ndekne kena stroke berat. Apa ya iso numpaki mobile? Ya mobile malah ditumpaki pembantune ambek supir-supire. Ndekne trimo disuruh nganggo gledekan. Numpak kursi roda ambek keple kabeh. Ngene. Apa persis? Suwun, heeh. Lah mbok duwite triliunan kae. Lah nek uripe nang gone ruang ICU mangan ngombe impus, nguyuh ngising diselang,
duwike lho triliunan, lho uripe mek trimo kari iso ngene tok. Ayo persiso maneh. Gopo? Ya mending sampean inajan melarat tapi sehat wae. Mangan semangka iso ngerokoti entek sak kulit-kulite ngono kuwi kok. Ngono lho, Bu. Sampean Bu, sampean ndek bojo bagus, ganteng, gagah, gede dhuwur kaya Ndan Ramil, kaya Kapolsek. Tapi bojomu anyang-anyangen nek bendina. Nggo apa? Ya elek-elek ya wis sehat kene nggo seret-seretan. Lha iki maksudku iki khudz ma adakallah. Apa yang sudah diberikan Allah kepadamu, ambil, waskurlah, bersyukurlah kepada Allah. Uripmu mesti nikmat. Ngono lho. Syukuri yang ada, nikmati yang kita punya, maka hidup akan benar-benar menjadi anugerah buat kita. Banyak orang yang hidupnya nggak bahagia, bukan karena dia nggak diberi nikmat sama Allah, tapi karena dia terlalu sibuk memikirkan nikmatnya orang lain, sampai nikmatnya sendiri nggak dia pikirin. Loro urip model ngono iku. Sing pinter le syukur. Nggih pun jam 4:30 gangsal. Kula nyuwun ngapunten, lho wis 4:30 sampean dereng salat asar sayang.